ruangan gue karaoke pemirsa lantai 2 untuk permen tangan lucu adik jam berapa sih? Jam 11 kok dilongkas ya? Mas Santo hoki pemirsa betan kene Mas. Ada ya apa iku engko? Iya dek. Yeah.
iso. Gak iso. Kalau gelem mulai iki pemirsa. Oh, senengan arek emak gayane. Kase ya. Oh, senengan ngono kok. Arek emak lho. Seneng ya kan dia nih kok. Betul. Oh alah. Lah isek ana sisa nganune wektune digumase. Kene ana mandi bola tapi rame kok. Dia paling gak gelem mau rame nih buat cakin dia paling mau. Biar masalah antengnya buat nih kayaknya, dia cilek ya tak jarin ya. Dia orang terbiasa nih kayaknya. Loh, kayak anak-anak tuh main. Pemirsa wis bareng ini senenge mbok. Ya wis pokoke ya terima kasih nonton ya pemirsa, iki suarane ora jelas-jelas. Pokoke lanjut konten selanjutnya ya. Ayo. Ayo ayo ayo. Apa? Ya jaline. Saya senengin mbok ora gelem mulai. Diake Mas Alek kok didok buka nang omah ya. Entuk hadiah. Men. Kaiki Bu, atas kok bawah. Hah? Udone ndi? Wis tuku klambi tolong setel Mas Alek. Nganu. Medune ndene, Mas? Ayo, Mas. Soale yo nek gak ana momen suwi prei nang omah gak iso pemirsa. Iki men tak manfaatno nggo nyenengno anak lanang, soalnya anak lanang yo melu mbaeni Jepon gak awur karo aku. Tak jak nang luwes. Ngene mau untuk dihaki kok. Aja jebok jak ya. Oh, gak kena sing isor. Ya, nang dijak. Ayo turun. Ah, turun gendong. Iki eskalator gak kena sing isor yo. Oh, eskalator gak kena pemirsa. Untuk gangguan. Thank you.
ono persayuran bagi siapa yang mau beli-beli. Perlu mau apa ya? Kepeng-kepeng. Mangga Thailand, guys. Sawati cup. Kita dapin roh, walah. Borong. Jujur urung dunung. Ada apa pemirsa yang mau borong buah-buah? Silakan. Duwe sangu go nyenengno anak-anak. Kanggo lebaran kok. Ya sawene lebaran tak nggo ngene pemirsa. Pengen tumbas. Tumbas. Lah, tumbas sosis. Kita pamitan pulang dulu. Terima kasih nonton kontenku. Pokoke aja lali lek komen hashtag keluarga Mas Goplong. Aja lali kepada follower. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.